Jaman semanten wonten Jawi Wetan, wonten setunggaling keraton naminipun Bintolo. Keraton menika terkenal sanes namung amargi kemakmuranipun, nanging ugi amargi kecantikan ingkang kagungan kalih putri. Sanadyan sami-sami menawan, sifat kaping kalihipun bertolak sanget wingking. Si pembajeng Ranaya dipun tepang angkuh, tambeng lan sisah nampi wejangan. Sawentawis si bungsu Anantari gadah sifat keko, alus lan tansah ngutamiaken kewigatosan tiang sanes tinimbang panjenenganipun piyambak. Sareng mlampahipun wekdal, sang raja kewalahan amargi yuswanipun saya rentan. Adinda, usyanipun kula sampun saya sepuh. Wis wayahipun kula ngwarisake kraton iki. Bilih pripun kita ngrabekake salah sijine putri kita. Nanging Kakanda, putri kita sedaya tasih sangat-sangat nem kagem emah-emah. Menapa mboten patos enggal? Pripun bilih kita tangletake pangeran-pangeran ing negeri-negeri iki rumiyin. Pilih menika ingkang paling sae kagem sampeyan Kakanda. Saking kaping kalih putri piyambakipun sedaya, raja lan ratu sepakat kagem milih putri pembajengipun dados pewaris utami keraton. Kaping kalihipun sanjangaken kekajengan piyambakipun sedaya kalih putri pambajeng kalih pangajeng-ajeng piyambakipun angsal mangertosi kawontenan keraton. Kula boten purun kali keputusan Ayahanda lan Ibunda. Menika sangat-sangat dadak lan kula tasih enem kagem emah-emah. Kalih tiyang ingkang kula boten tepang. Cajeng pirangaken ayahipun sampeyan rumiyin. Iki kagem kraton. Cekap Ayahanda. Dumugi kapanipun kula boten purun kali keputusan menika. Nak, Sumerep putri pembajengipun nilaraken ruangan, raja lan ratu wiwit kaicalan pangajeng-ajeng. Piyambakipun sedaya putus asa lan hawa bingung wiwit nyelimuti piyambakipun sedaya. Kalih abotipun ing ati sang ratu wiwit nyriosaken kedadosan enjing dinten menika. Menawi kados menika, ya apa lek kula wae sing ganteni Mbak Bu? Menapa maksudipun sampean? Sampun sangat-sangat gegabah, Nduk, menika sanes prakawis gampil. Nanging kita kedah kados menapa malih, cepat atau lambat, Ayahanda bakal mudhun ke kota Bang. Sampean yakin karo keputusan iki, Nduk? Nggih, Ibunda. Demi keraton iki. Sesampunipun gineman kasebat, sang ratu wangsul ngentiaken bab menika kalih garwanipun. Tanpa manahaken, sang raja langsung muruni. Wiwiting wartos menika kesebar, kathah nem-neman ingkang rawuh kagem nglamar. Pinten-pinten seserahan mewah kados ngrebat manah sang putri. Nanging sayangipun sedaya lamaran kasebat dipun tolak. Amargi manahipun rumaos dereng manggihaken kecocokan. Sanes amargi asal-usul utawi kedudukan piyambakipun sedaya. Tepangaken Paduka, nami kula Sandi saking Keraton Vesperia. Kalian kebak hormat, kula rawuh teng mriki badhe nglamar Putri Baginda. Keraton Bintolo estu terkenal ajeg kemakmuranipun. Hamba kagum ing kepemimpinan Baginda ingkang kuwawi njagi kejayaan menika ngantos samenika. Pramila diderek hamba emah-emah sanes namung tansulan pribadi. Nanging ugi lampahan ajeng kagem masa ngajeng kalih kerajaan. Bilih dipersatukan tamtu kegiatan lan pengaruhipun ajeng saya wiyar. Tuan, nyuwun tetap wonten mriku. Wah, Tuan cukup semanten.
Kula namung Meneng. Tak pateni tlatah iki. Enggak saka kraton iki. Usir. Pepanggihan boten dipun sengaja antawis sang nem-neman lan Putri Tias nukulaken weneh-weneh tresna ingkang bergelora ing jiwa nem-neman menika. Paras menawan nutupi soco ingkang boten kawon indah saking Dewi Kesucian. Dinten-dinten salajengipun sosok sang putri terus ngepaki isi sirah nem-neman. Malah nalika nyambut damel nggih tanpa dipun sadari piyambakipun ngujeng piyambak kados tiyang ewah. Kenging menapa bayanganipun panjenengan tansah muncul wonten wekdal kados menika. Kula malah boten kuwawi ngaosi pikiranipun kula. Lajengipun menapa ingkang saged kula beta kagem jumeneng wonten lajengipun panjenengan. Le, enak opo kuwi? Boten napa-napa, Bu. Mrene le, ibu obati tanganmu kuwi. Akhir-akhir iki bukan dengan sampean jadi langsung merokok. Bilai sampean. Ibu sajujuripun tidak dengan dinten wekdal menika pas kula dateng taman kula deleng putri kali Bintolo ingkang ayu kados Bintolo. Pas wekdal menika pikiran kula mboten saged tenang. Kula rumaos kula tresnani piyambakipun ibu. Nanging kula mboten dados diri. Penampilanipun kula limrah mawon. Kados pundi ingkang kula wantun lamar piyambakipun. Saya menawari wis milih aja sampe dimukuli ngalami dagangan lho. Nah, tapi perlu terang banget to le, sama di sumber lomba semua kabeh iso gawe. Yo topeng-topeng sing ngedungake kekuatan lan keyakinan kuwi. Gawe topeng kuwi nalika sampean nglamar putriku. Midanget saranipun, soco nem-neman niku alon-alon berbinar. Kagem kaping sapisanipun pangajeng-ajeng kraos langkung celak. Topeng kuwi di putriku yo. Inggih, Bu. Benjing kula badhe bidal dhateng kraton. Kula ngertos kemungkinanipun kula alit, nanging kula badhe nyobinipun. Syukurane ibu yo le, amarga ibu ora iso menehi sampean jeneng gedhe, ora iso menehi sampean ndoh, nanging ibu ngerti atimu kuwi resik banget. Boten napa-napa, Bu. Amargi menika kula badhe pinyuwun restu supados langkahipun kula mboten sia-sia. Lan supados keberanianipun kula boten rentah wonten tengahing margi. Ibu ngrestui le, lunga karo ati kang jujur. Menawa kasilih duduk sing sampean arep-arep, sing penting sampean wis berjuangne tresnamu kuwi. Matur nuwun, Bu. Dongaken kula kasil. Lampahanipun mantep nyusuri margi tumuju kraton. Wonten jalur taman tumuju gerbang. Iku sinten? Damel topeng. Kabeh wong tekan ning keraton ditujuane dhewe-dhewe. Piyambakipun katingal saestu marang lampahipun. Ampun ingkang mulia, parengaken kula satunggaling rakyat limrah. Majeng Baginda Raja lan Putri Kraton Bintolo. Sampean sinten? Lan apa maksud dugimu ning kraton? Putri Tias kepriksan mendel. Soconipun boten lukar saking topeng kasebat. Inggih Paduka Putri, topeng menika kedamel bedalu. Dados wujud kawantunan lan jujur panggalih hamba. Jadi keluarga kerajaan iku mboten perkara ayu. Kudu butuh tanggung jawab. Akeh sing tak tolak. Hamba sadar Baginda. Nanging hamba pitados sanes rupi utawi bondo ingkang damel salah satunggaling tiyang patut ngiringi Putri Baginda. Ananging unggah-ungguh kesungguhan lan kesetiaan. Saknyatane aku tak sih aku.
karo kowe. Tapi aku ndelok kowe bijal kesana waninanmu ning kraton iki. Aku setuju marang kowe. Lamaranmu tak tompo. Matur nuwun Baginda. Hamba bersumpah badhe njagi putri kalih segenap jiwa raga. Piyambakipun sedaya mlampah jejeran, gineman ringan ngingingi bab-bab prasaja. Putri Anantari tansah ngendika kalih alus. Soconipun asring konju ing topeng ingkang dipun agem Dewantara. Wekdal demi wekdal lewat, weneh tresno tukul alon-alon, nanging dipun wangsul kehangatan menika kegelisahan enggal bersemi wonten penggalih nem-neman. Setunggaling taken ingkang boten wantun piyambakipun aturaken. Topeng sengkok gawe entah kenapa iso nggerakno aku tenang. Sebenarnya aku ngerasa ono rasa sing gak iso tak jelasno ketika aku nang sampingmu. Putri, sadurunge rasa iki saya jeru, aku ape jujur ning awakmu. Topeng sing awakmu delok iki kudu rupa asliku. Aku nggawe topeng kudu mergo nipu. Nanging amarga aku ora cukup wani dituduhke rupa asliku. Rupanipun pasuryan limrah mawon, sanes pasuryan ingkang elok kados lebeting bayangan. Ananging pasuryan setunggaling tiam nem-neman polos. Dewantara, saking awal aku tertarik kalih awakmu apa nane. Namun seiring waktu, sing gaya awakku bertahan yaiku kepribadianmu. Mulai dari caramu omong, caramu ngrungokno, lan caramu menghormatiku. Aku ajrih Putri. Ajrih yen sing kok tresno kuwi topengku. Kudu aku. Yen topeng iku sing nggarakno aku kagum, kejujuranmu dina iki nggarakno aku yakin. Aku seneng guduk karo topeng sing kok gawe. Nanging pada dina iki sing awakmu iso jujur karo aku. Matur suwun sampun tresnani aku, Putri. Sawentawis menika wonten setunggaling lebeting kraton kamar Putri Ranaya. Ampun Putri, kula ngasok kabar saking lebeting kraton. Kabar apa sing kok gawe sampe kesusu? Kula midhanget kabar menawi Putri Anantari sampun nampi salah setunggal lamaran. Dadi dhek sing ganteni aku. Leres Putri, calon pendampingipun sanes bangsawan. Nanging dipun remeni sanget kalian raja lan ratu. Lan bahkan sampun dipun tampi. Ampun Putri, kula nuwun izin mlebet. Ono apa? Kamu ketisuk ketok gelisah lho. Dayang. Ampun bila kula lancang, kula namung ngaturaken menapa-menapa demi kesairan putri lan Putri Anantari. Apa kamu nguping ngomonganku? Apa aja-aja kamu ngawasi aku? Mboten Putri, kula mboten nguping. Kula namung preksa menapa ingkang estu kedados wonten ajengan saca kula awit dangu. Aku ae ora ngongkon. Ya apa kamu ngakon iku? Amargi menika Putri, kula mboten badhe sedayanipun telat. Kula mboten badhe sesambetan sederekan Putri kalian Putri Anantari retak amargi bab ingkang kedahipun saged dipun endani. Kayane Putri dereng sumarep keputusan mengingi krama menika senes amargi Putri Anantari dipun pilih dening raja lan ratu. Terus Menika keputusan Putri Anantari piyambak. Beliau ingkang nawaraken diri supados Putri mboten dipun peksa emah-emah. Putri Anantari ngorbanaken perasaanipun demi njagi kraton lan demi njagi Putri, supados Putri mboten dipun peksa nglampahaken punapa-punapa ingkang mboten Putri gandhaki. dhek tenang ngakoni iku. Inggih Putri, lan
Putri Anantari nindakakenipun kalian ikhlas saking panggalih. Padahal aku seminggat ninggalnya keraton tanpa enek kejelasan. Pramila kula namung pangajeng-ajeng putri enggal jagi manah putri lan enggal jagi manah rai putri demi kesayangan sedanten. Suwun wis ngelekake aku, Dayang. Mine prasaja nanging rapi. Sikapipun tetep tenang nalika jarak piyambakipun sedaya saya caket. Pemuda iku mendel sekedap, lajeng nundukake sirah kalian hormat. Nanging panggalipun tebih melayang. Pasuryanipun tasih kathah pitakenan. Tisak penuhe, kraton siap nyambut dinten ageng ingkang sampun dipun tetepaken. Putri Anantari lan pemuda Dewantara sandingan. Busana dhewekake kabeh serasi. Pungkasanipun dinten menika ugi rawuh. Inggih, keputusan ingkang jujur, wiyos lan estu patut dipunarayakaken saking mriyah. Saka katohan, Putri Ranaya jumeneng ing walike tiyang pendopo kalian keloro dayangi. Oh, dinten kiyah Adinda Paduka. Mergo kuwi aku nekani acara iki. Nawi ati putri dereng siap kita jalan ngetol. Wis kuwi aku ngenteni. Saiki waya aku tindak. Dinten menika pendopo dibeki kalian donga lan restu. Bahagia Putri Lantuan. Mugi paduka kaping kalih lan sasaripun kemen lan utuh. Putri Ranaya mandheg ing ngarepe raja lan ratu. Para tamu padha sawang sinawang. Ibunda, kula nyuwun izin badhe rawuh dinten menika sanes dados nami dados putri ingkang lakon kesawanipun. Anakku, kowe weruh akal. Kula ngertos saya lan kula taman. Anantari, aku ninggalake keraton karo nesu tanpa krungu kekerasanmu gandeni aku. Aku tekan dina iki ora ben tekan, tapi jaluk sepura. Ya apa sampean wis yo nduk musuhane iki keluarga. Ing dinten punika setunggaling lampahan nikah wangsul tangsulan ingkang sempet renggang. Anantari, kula tugi boten ngasta kesempurnaan. Namung kagem lampah jujur tanpa topeng. Pilih sampean ngajeng restuaken kula ndampingi sampean jagi angkahipun sampean dapat sedaya dosa. Duh, topeng kok gawe. Tapi mergo keberanian kok duweni. Anakku Dewantara. Dinten iki aku ndelok luwih teko naming kawintunan. Aku ndelok jujur sikap pribadimu sing apik
amanahmu sing iso dadekne amanah sing ora kabeh duwe. Dinten niki dadi menantuku. Makane kuwi bimbingan putri kula kalih kebijaksanaan kaya awakmu ngadeg saiki. Tetep rendah hati lan bijaksana. Mugi bingah paduka sedaya. Kadung Bintolo diberkahi dinten iki. Mugi kebijaksanaan tansah nanggung langsung sampai sedaya. Gamelan ngowahi irama dadi luwih rame. Saka pinggir pendopo ana penari topeng loro mlebu. Obahe sing lembut nanging sregep. Topeng wernane padhang mantulake cahya sore. Topeng sing awalipun nglambangake kekewantunan, saiki nari minangka tandha syukur. Wonten wingking gemerlap pandhapa lan riyuh bingah. Dinten menika Kraton Bintolo sinau bab ingkang prasaja. Menawi rupi keparing mikat soca, nanging kejujuranlah ingkang nenangake panggalih. Menawi kewantunan sanes bab tampil sempurna, ananging bab wanton suju meneng menapa wontenipun. Menawi tresna sejatos boten tukul saking paksaan lan ambisi, ananging saking pangorbanan, ketulusan lan kesediaan sami-sami mangertosi. Lan menawi kaluwargi sekeras menapa luka ingkang kedamel, tansah ngagungani mlampah kagem wangsul wetah, bilih panggalih sagah maafake. Topeng nari dinten iki sanes malih kangge menjembunyikan diri, nanging kanggo ngrayakake kejujuran lan kabegjan kang asale saka iku. Ing antawis para dayoh, setunggaling wong wadon parubaya angge-angge prasaja ngadeg sekedhik kepisah. Nuwun Gusti, amargi Gusti nemu asil kalih ati ingkang badhe nampi. Rautipun kadosipun boten saged ngungkapaken sepatah kata. Piyambakipun Ibu Dewantara. Apun padha hamba namung setunggaling tiyang